Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipuntepangaken nami kula Ernawati, absen 3 kelas 12 akuntansi setunggal saking SMK Negeri Setunggal Kaserman. Kalebet video menika kula badhe nerangaken bab himbauan utawa andharan ngenani tata cara njaga kasarasan utawa protokol kesehatan ing pakulinan kang anyar utawa new normal. Virus corona inggih menika virus ingkang nyerang sistem pernapasan penyakit amargi infeksi virus menika dipunsebat COVID-19. Virus corona saged ndamel gangguan ringan sistem pernapasan, infeksi paru-paru ingkang awrat ngantos kasedan. Virus menika saged nyerang sinten mawon kados lansia utawa golongan umur lajeng, tiyang sampun umur, lare-lare lan bayi, kalebet ibu ngandhut lan ibu menyusui. Gejala virus corona utawa COVID-19 kaliyan umum wonten 3 gejala umum ingkang bijak nandhakaken salah setunggaling tiyang terinfeksi virus corona. Inggih menika setunggal asrep banter, suhu salira wonten ing 3.8 derajat Celcius. Kalih watuk. 3 akeh sesek napas. Gejala-gejala benten ingkang ugi saged muncul ing infeksi virus corona senadyan miyos awis inggih menika setunggal diare, kalih gerah mustaka, 3 konjungtivitis, sekawan kalipun kasegahan mengecap raos utawi ngaras, gangsal mambet ruam wonten kulit. Salah setunggaling tiyang keparing tertular COVID-19 nglangkungi pinten-pinten cara inggih menika setunggal boten sengaja menghirup percikan kecoh ingkang miyos wekdal penderita COVID-19 cekoh utawi sigra. Kalih ngasta tutuk utawi grana tanpa nggidahi asta langkung-langkung rumiyin sesampunipun nyepeng benda ingkang kepareng cipratan kecoh penderita COVID-19. 3. Kontak jarak celak kaliyan penderita COVID-19. Pencegahan virus corona utawa COVID-19 inggih menika kaliyan ngendani faktor-faktor ingkang bijak ndamel panjenengan infeksi virus menika. Inggih menika setunggal terapake jarak fisik. Inggih menika njagi jarak minimal 1 meter saking tiyang sanes lan sampun rumiyin dhateng jawining dalem kejawi wonten perlu ndesek. Kalih agem masker wekdal beraktivitas wonten papan umum utawi keramaian, kalebet wekdal tindak bahan dhaharan lan ndhereki ibadah wonten dinten raya upaminipun Idul Adha. 3. Rutin nggidahi asta kaliyan toya lan sabun utawi hand sanitizer ingkang bobot alkohol minimal 60%. Utaminipun sesampunipun beraktivitas wonten jawining dalem utawi wonten papan umum. Sekawan, sampun nyepeng saka tutuk lan grana sadèrèngipun nggidahi asta. Gangsal, tingkataken daya tahan salira kaliyan pola sugeng senggang. Kados ngonsumsi dhaharan bergizi, berolahraga kaliyan rutin, istirahat ingkang cekap, lan nyegah stres. 6. Hindari kontak kaliyan penderita COVID-19, tiyang ingkang dicurigai positif terinfeksi virus corona, utawi tiyang nembe gerah demam, cekoh utawi pilek. 7. Tutup tutuk lan grana kaliyan tisu wekdal cekoh utawi sigra, lajeng bucal tisu dhateng papan sampah. 8. Njagi karesikan benda ingkang asring wonten sentuh lan karesikan lingkungan, kalebet karesikan dalem. Cekap semanten video menika, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.